Halo, selamat malam teman-teman. Wah, iki mang hawane jen adem, iki rada sulap ini ngisor lampu. Iki nganu rencanane arepe golek apa jenenge? Beli kolak kacang ijo. Lah iki pas rada rada nganu ya, rada buntet irunge, agak flu. Jadi malam ini kita beli kacang ijo aja ya. Diikuti. Maksudnya kolak roti kacang ijo. Nah, oke, nanti setelah ini langsung gas menuju ke Pasar Cangkring. Wis iki adem-adem ritek pangat tak terobos iki, tak terjang. Engko golek rono loro es karo sing anget. Nah, bene rada duwe apa sensasi antara ngombe es karo sing hangat iki bolo. Ya wes, gas lanjut yo. Tak budal sik. Cus.
Nah, iki bolo wes teko omah iki. Wes pah jan adem nang dalan hawane janan pah tenan. Ademe jan lumayan iki rumah saku iki ket wingi ket diinginane kae iki mulai isuk awan sore sampai bengi iki ademe jan pol. Ya apa meneh sing kaya aku ngene iki sing gak betah ademan. Dadine iya ndak kuat. Mangus budal irunge buntet, mulih ya malih buntet tambah buntet. Kayak bindeng ngono lho kula. Nah iki yang mengsoleh iki kolake Mas Megur tuku kolak kacang ijo tok iki mang. Iki langsung tak eksekusi karo tak tambahi apa jenenge Nutrijel bolo Nutrijel apa aduh sulap Nutrijel apa ya menggawe iki nganu apa jenenge puding. Nah, engko serku tak tambahi puding iki. Nah, wis posisi omahku sing ngene iki kala. Nah, iki lho aku mangke gawe puding, mung kelong separo. Nah, iki pudinge. Jakme ya karo ngekene anakku, tapi bojahe ora tak doyan lek sing puding ngene iki. Dadine sak pangan dhewe ae karo karo apa jenenge? Karo polake niki mang. Lah iki lho. Kolake apa jenenge? Kolake kalang sampai nganti kleru. Kolak kacang ijo, dadine kolak roti kacang ijo iki lho. Tak tambahi puding. Kita tambahi puding gaenanku dhewe iki mang bolo. Wah, jan rasane iki gurih terus manis. Wah, rasane jan nagih pokoke. Lah yo ngene iki. Lah iki sing puding sing lek aku gawe emang ya iki puding sing aku gawe. Puding susu rasa coklat. Terus iki lah pokoke jan seger menggoda wis pokoke enak lah. Rekomendasi kolak kacang ijo. Iki manggone lek kutuku ning Cangkring bolo ning kidul dalan iki lho apa jenenge? Pokoke kidul dalan gone. Kidul dalan sandinge bakul sego goreng lho pokok ngarepe toko elektronik. Wis pokoke cedheke karo AWW karo TK kidul dalan iki lho bolo. Wis iki tak udek-udek sik, bar kuwi terus tak mam ya bolo. Bene anget. Wis ngono sik bolo ya. Tak tutup dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.